Awak dhewe menggeh-menggeh, awak banyu, wonge perasaan wilang-wiling. Kowe ngerti sapa sing golak kuwi? Apa? Kuwi ono Sinuman kadang sepuh. Timbang bosok kowe. Dan bosok. Iki kan ada gambar. Senes. Oh bejo wae, bapak sendiri gawe lah tak borong 50.000 kowe. Aja muni ngono. Umpama kuwi wong sing duwe gawe kok gorok pirang? Lagi wis sing duwe gawe sing ndi iki? Hah? Roh aku. Ora metu. Sing dadi manten aku ora ero. Sing dadi manten karo. Kira-kira kita-kita kok. Iki mantenan. Sing ndi? Polisi iki. Ono lho. Hah? Ora isto. Gawe kalung. Ora isto. Cok, iki mergo cuacanane koyo santai wae, semete ndang buat. Penonton ini udah ngerti. Kayak apa setine awak dhewe? YouTuber iki rang jelas kan mau. Masih gendut iso satu ben ora iso. YouTuber iki rang Sopo? Bae kita. Kowe teko lho. Apa? Kowe nanan. Ah, kowe. Ojo. Iku sik. Tak kira sing duwe gawe kok pirang iki ae. Ngomong ae. Iki dilanjut dhisik. Iya. Ayo Mas.
Satu monggo pinara. Alah. Ini masih putih, jenggote putih. Ane putih enggak? Sama itu wabar seperti babi terus Ayo. Kowe iso ngakoni. Kowe satu kaya aku ya iso. Iso. Ning sayange siji. Napa? Sing domah ora ndelok iki. Kaya kowe satu sing domah ora ndelok. Bos. Aku mau tak omong gue, aku tak omong. aku tak salto. Alah keterak rois ki makelan tok iki. Kowe iki pengen tak golekne dhuwit apa ora? Ya, tak anteni. Wong ngedum tarik ana dhuwit. Iki ngono, Mbak. Bae sing digawe nika lho, masih sing mlebu pawon. Heeh. Juga rada sego. Bae ya tanane iki pernikahan, Bon. Iya. Bali makul urus. Heeh. Iki sebagai wong Islam, awak dhewe ngaturne salam taklim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sapa to sing jawab tak dungane ndang sugih? Sapa to sing jawab salame wong bagus tak dungane rezekine akeh. Adem ayem tentrem. Selamat dunya selamat akhirat. Suwi ra ketemu nang iki kok ngomong. Ya tau keterak rois dipotong arek 50.000. Kerak makelar wae. Satu slois diapun yo silet 50.000. Nggih, kadung sedulur Mas Rois yo diucapne dhewe bar nikahan Mas Rois. Heeh, terus pindah ning kene ngelihat sedulure yo. Nggih, ingkang gadang damel iki Bapak sinten? Mas Rian. Nah, sing ingkang kemanten nggih niku. Nggih. Mas Rian. Bukan Rian. Ini kok tukang mendem Rian. Ah, iki lho Bang wangi. Mas ojo ning kono, padha irenge dikira wit ya. Anu Mas, aja delik ae. Nek kanane jerit deloken. Ayo, delok ya. Kita mau aktif berarti. Bang delok ya. Oke. Terus apa? Satu. Oh iya, ayo.
Ban, Eh, Gue kadung dicekel. Kan baleni. Ada alasannya di video. Yo bener nase lo. Ning video iki wong iki mana sing duwe duit. kerja harus ada bukti. Kerja tanpa bukti. Berupa foto dan video. Ya iya lo. Lah ku bos. Lah kan bisa kan. Ya belum. Lah iki yo satu men lo. Mana ini, Nek? Baleni nang video. Anu tak barene 50 dolar. Belum satu. Ini iki loh, ketika wanita punya uang, dia pasti minta segalanya. Wanita seperti itu. Kayaknya contohnya yang lanang dulu 1.000. Dia utangi balik 200.000. Itulah wanita. Apa ini duitmu? Urung wae video, kok wae kasih keruange. Satu. Oh, kalau ngomong kena 50.000 loh. Oke, kalau sing jelas sing rumah lo. 100. Gak percaya, Bon. Nyilih kuwi lho duwite. Ngakon wong. Sampeyan ra apa-apa ngapus slipku sampeyan kok. Terakhir kok kami. Lah niki terhambeyan iki. Ini kan banci. Satu, Bon. Dan buat tak ini kue daripada aku baleni. Keterangannya sih jelas buat. Kira Bon? Kira? Lah nek kaya aku sik enom iki yo 100. Lah iki yo mbok kira aku ngapusi iki lho. Akhirnya aku 100 dapat. Loh, baiknya ngomong. Mas foto nek gelem 100 tak tambahi 50 ngono lho. Tambahi gayan sini, Nek. Yo ora apa-apa kok. Gua dipikir, Bon. Ngapa? Delok to. Delok aku sampe ini lho. Lah ora. Yo, demi keluarga yo. Lah yo nggih tuku susu anakmu wong sak. Ayo kesakitan aku. Terus.
gak gila lho. Diganti Pak Polisi lho. Oh, lek kebedet gak semua kok. Mangsamu. Selamat malam Pak Babinsa. Oke, selamat malam Pak Babinsa. Nggih. Oke. Ini Pak Wahyu. Pak Wahyu, saya Pak Panji ya? Nah, kenal aku, Dek. Kenal, Bun. Ya kenal kancaku lho kowe. Ora. Ya apa? Lah enek jenenge kok matamu. Iya. Kenal. Duitnya lali. Kowe iki Salim. Bang Mudin. Ini lho. Salim. Baik manten. Dulure manten. Nah, Dulure manten. nah, ya. Wes. Yo mau ya nek. Piye? Selamat. Aku ning kene apa tok? Pedok budi-budi aku pikiranku bagi vitamin tok. Tapi nambah ini. Yo mau ya nek. Enek sing spesial ki enek. Apa? Joget ose. Joget. Yo. Yo. Yang kan gak gendok, ini gendok dulu ini.
Iya, sini. Sini, iya. Ayo jemput. Emok ini. Gini, bintang ini. Oka sayang. Ini. Oh, orang isor. Loro soalnya. Enggak sih lebih isor gara. Wong itu iki wis sopan. Aku mungkin lho. Ah, kalau biasa ya. Ini ki biasa. Jajal. Dudune di susu kok gak? Heeh, Bapak. Paling yang Aman saiki. Aman. Tak gadeke. Berarti lho Mas. Aku berarti duwe iki lho. Walah. Terus rela kabung tak kandake ngene kok. Iya, bener aku percaya. Apa percaya kowe? Aku besok anu nggonen ya. Ini apa? Bedas mudi. Aku resi Mas. Kalau gini, takonono bapak-bapak iki. Jeruk makan jeruk mau apa tidak? Tak gelem. Ora gelem mau jeruk kecut lah manis lho Mas. Manis hobi. Karena kenapa Pak? Bukan kayak di sana dia kan ngomongin apa dong? Malu. Tapi tapi ngapa? Ada salah gege kok bingung ya soal. Jangan apa? Pilihanmu apa? Free gasmu nih. Ada kamu selima aku saiki Mas. Lah aku ora salah krungu to. Apa? Lah aku bengi gege. Orang. Aku wis biyen gege. Zaman baru ke Jakarta aku telonte Mas aku kono Mas. Nek kono ki am jadi menjadi telonte ngono lho Mas. Wong ini pengen ro. Apa? Kowe iso sampean kok gak? Hah? Iso jaipongan kok gak? Ya iso. Lho kok padha nek gak lumpuh. Kowe kaya jangkale ngene-ngene iki, jaipongan takon Iso. Iso. Nang, Sampean iso. iso. Yuk, jajal yuk. Napa? Lah kok maju ke telas sampean lha aku ndi? Ayo, pilih dia aku. Selamat. Apa? Lah, iki desa ketratudun, Mas. Gebero wedhus sesuk kok iso. Lah kita kan sebagai seniman harus menghibur. Ikhlas lillahi ta'ala. Lah terus, lah aku ibu wawa lho sing hibur aku sapa, Mas? Sing hibur aku sapa? Apa mau? Iki apa iki? Ya, arep kowe. Oh, arep anu iki, arep apa iki? Udah. Aku 5 tahun karo Banti jan ono kaya kolu-kolu gini kowe we. Ora pengen aku. Ora, Ora pengen. ora. Ini. Depen dibuwetak tek anu ku. Arek iki ya. Arek iki ya. Lho. Doyan no. Lah kenal. Itu apa yo iki kok, Be? Ben karo omahan bener iki yo. Ah, piye to? Ngene kok. Ayo. Cek mulai kae lho, Mbak ya.
Mama dong. Jenang. Ini jembut ini. Mana? Apa jembut? Namamu siapa? Kok ono lho sopone dijebut ya sapa? Hah? Udah. Oh, ini pada nih. Ini kok. Ini kalau dia masih pakai. Oh, ini dia. Enggak dulu. Ini apa? Weh ngisok. Awalnya kok. Oh, bukan aku kok. Oh, bisa aku tuh pakai nih ai. Itu lanang kok, Mas. Bro, ngaku lanang. Itu nang itu ki sapa? Kamu ya dene gagak mau nih, Dik. Pomo. Wis lah. Bon, iki genahe, Bon. Iki ngono sewane 50.000. Kadang ngetokne iki, lah tuan rumah ora tau doneh, Bon. Tuan rumah. Ban, ini lagi mata-mata bukan harus berdomba. Waktu tidak mendukung Pak Ndo, teman-teman di belakang sudah panas dan pengen barong. Nah, oke. Kadang Bapak Ibu ingkang sampun rawuh, matur sembah nuwun sampun mirsani rak Dharma Tembara ingkang dipimpin oleh Pak Ndo kaliyan Pak Kes. Kawula nggih nderek ndedonga mugi-mugi lumantar kekalih sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal pinaringan momongan, bagi barokah, selamat juga selamat akhirat. Mediunan, wow. Requestin mediunan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.